Tetap berdiri gerak semuanya. Nuhoni Pak Mundut saking Bapak Haji Setino nggih. Selawat tombati bablas ke pepeling monggo. Iya sayang. Kalau Boski itu kelanganan itu Sidomukti Sidomulyo. Oh iya. Habis niki dibablasaken apa ya Bablaskan. Dibablaskan Sidomukti Sidomulyo. Kan ini ambil nunggu Pak Ki dahar. Kalau mau Pak Geger lho sing ngersake rengui lho. Opae, apa Mas? Sponsor dimsum hari ini. Pak Geger ngersake rengu. Kita doakan Pak Geger nanti umrohnya Amin. berjalan dengan lancar ya Mbak. Selamat sampai sini lagi nggih Pak. Amin. Kula pesen donga lho Pak Geger. Spesial pokoknya. Pak Yono. Dene lagune napa?
Monggo Pak Yono Mas Gi. Atur sembah nuwun. Pondok Cabe. Ya. Ada Mas Pono, ada Pak Yono, ada Bos Gi. Dimulai Pak dari Bayu, Boski, Heeh. lagunipun Sido Mukti Sido Mulyo. Terus ana Palupi. Palupi. Ana Prondo Ayu. Tuh aku iki, aku cek perawan no. Masane iki wong loro iki yo. Lah mendo dikapakne. Itu calon. Sido
besar Sunter Siung Dahar. Ampun kunjung sih lho. Oke, siap. Ana prawan ayu. Aku mesti. Meripat bunder. Yen wae plera-plera. Tak-takoni mesembunyi. Kenal jenenge Palupi. Ana prawan cilik mangga Mas Yono mripat bunder yen karo lirak-lirik tak takoni malah mendelik banjur guyu ketok pipine sing aku banjur amo bisa aku karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene abote wong tresno banjur ngelamun ayo Dek Mariska lanjut. Pak Dewari men. Mas Yono yo yo. Mas Yadi ayo kumpul dadi siji. Sebangun Pak Bayu. Pak Bayu lagune nopo? Sampun sampun. Matur nuwun keluarga besar Pondok Cabe. Mas Dodo barang gitu monggo. Aku Rong Salim. Dek Wiwin, Pak Samsuri. Monggo Sugeng Ramo, keluarga besar Sunten. Iya. Monggo Pak Samsuri.
Giatno Bos Sunar monggo. Gaske. iso mari amung sira kang iso nambani. Jeriska, Ayo Mas Dodo. di absen sih. Kok Bos Sunar lagune nganu. Tresno ngantekan mati. Pak Misri, monggo Pak. Bos Giatno. Nah, Pak Misri. Terus Pak Supri mengke nganu Pak Geger. Kastasna sejati. Siap. Mas Dodo. Pak Geger nembe istirahat. Bos Giatno monggo. Enak. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu kepujanku. Ati susah mung kangen sliramu. Susunar gekes. Rino wanita susah nunggu kowe bali. Ade siapa? Rasa kangen iso mari mung sira kang iso nambani. Hae, Kak Teki, niki bose ngersake manis, bablaske manis. Monggo Pak Misri. Pak Toto. Mriki. Pak Supri ditenggo nggih. Nggih. Pak Misri monggo. Pak Misri niku pun ngrokah ngerokok niku. Oh ngaten, Pak Misri. Mriki Pak Misri. mriki. Pripun? Kula rogoh ki napa pripun? Gatel. Ketoke gatel lho, Mbak. Gatel. Mungkin kula garu urusan pergaru. Nyonya Mendok. Engko tak anu ya, ki Pak Sunar Nggih. karo Pak Giatno. Nggih. Ini dua-duanya ini harus Oh siap, harus wajib. kita uber sampai keluar. Kapilot. Nggih. Pak Misri kapilot. Nggih. Aja semelang wong ayu kagem Pak Geger.
kowe manis dasare prasaja Memang lidah mas tidak bertulang Loro ati loro, Mas. bersilat watake Dek Puput. Sini sayang. Pak Misri kapilut, Pak Supri katasnya sejati. Dek Puput. Loro ati loro diputer. Lah. Bagi monggo. kurang opo aku iki monggo Bang priya orang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu larani ati atu ora bisa ditambani pripati iki ora bisa dikedepi ibu sliramu jejer dheweke andung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen to nyati puter rondo liya wes pilih tresno aku opo dheweke wes pilih dadi bojoku opo bojone bola bali mung gawe larane ati aku iki rapi sonjogo wis milih tresno aku opo dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe ngelani rasa pake rasa tresno sliramu tapi sojogo sesuwun paringo eling marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem pangajap urino lan wengi Kapilut masih. kok ojo nglarani ati Monggo Pak Misri kapilut. Bos Giyatna sembah nuwun berkah besunar keluarga besar Suter. Lagi udah. Iya. Pak Suter. alamun weruh sliramu Batin iki. anane tansah rasa tresno kang kaendhem sarwa mikir
Nggih Nyonya Mendo. Salamun terus liramu paten iki anane tansah remu rasa tresno kang kaendhek sarwa mikir ati tak bisa dendem manati Karmen membawa Oke, mungkin kenjuk sing rawuh pertama tapi rawuh mata sebangun rawuhipun datanipun dalam atas nami keluarga ingkang ngamung gati. Semangga lumantar kadang saking Semar Mulya. Ayo yo yo yo. Selendang kuning titipanku aweneke kanggo sliramu minangka tandha tresnaku padamu tali tresno rindu Ojo nganti dilangke Tondo bukti kanggo salawase Wong kowe mani ing ati duh yanyi tresnaku sundule ngati Koyo ngene rasane dulae aku kangen kowe Ojo nganti diilangke sondo bukti nganti sawase Baturi Mas Kino Dalut. Ayo Dek. Bebab dik baturi Tapi tok joget, kancane ayo. Nona kancane ratu hae. Ya. Hae ndo, hae sik no. Hae sik. Kenyambut kae sik, Mbak. Iki bapak anu PR kok yo abot ya. Abot salah ki. Oh, nggih. Monggo bapak. Selendang kuning tali tresno aku kowe ra bakal liya
Om Dodo, gak merapat Om Dodo. Ya. Sekedhik, Lajeng Pak. napa malih Bapak? Mengke kebu kering bablasan. Oh bablaske kebo kering langsung medley sere. Paite ngoten. Nggih. Selendang kuning tali tresno aku kowe ora bakal liya urip bareng salaminyo Mas Roro bebrayan kukuling yoswa. Om Sunan. Dek Sansan. Monggo Mas Dodo, Mas Dodo. Iya. Niki Mas. Ayo dianget nih. Keluarga besar Sultan. Ing mangan mari paiti. Rasa pahit kali-kali. Mesem-mesem goyo deme sajake. Rasa pahit Kebo kering dawa butuh tembak yune alame samesem naksir kowe tak tunggu piye jawabe janjane legan ono sing duwe. Aku amon mas yen mung sembrono ning tangape senengane kudu yen pancen nyoto gedine trasa ning omahku madhe barang wong Kebo kering mangan tahu mbak kayu ati lego guyang guyu aku teko siap melamarmu. Sembah nuwun alhamdulillah. Kangen anget mbak. pun dangu banget mboten.
dodol Mas Sunar. Apik pisan Ale Maji. Apik pindo salat Monggo Pak Demo. Matur suwun. Kaping telu wong kang soleh kumpulana Mas Karo gimana? kaping papat kaping lima sikir wengi sandang suwe Salah sawijine sapa bisa Insyaallah Gusti Pangeran ijabahi Monggo Pak Haji Sutino Pak Haji Sutino dek Monggo Pak Haji, Pak Haji, Pak Demo. Dek. Pak Haji, Pak Sinten. Maji. Pak Haji. Matur suwun. Asmul wis wajine pansar dielengke Suter-suter wis wajine padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang Tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagahe agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumatina luwih sampurna yen luhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar Uksip lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama Eliana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengen besok munggah swarga Pak Haji Sutino Sembandun wis wajine tansah dielengke wis wajine padha nindakake adan wis kumandang wayahe Sembandun Bapak Haji tapi wajib kamu Pak Haji Besar Dodo Pak Haji
Sembah nuwun Bapak. Sepeda malih lagi besar jadul sembah nuwun Pak Haji Stino. Pak Trianto. Nggih Pak Trianto sembah nuwun.